Ibu, iki bantengane wis dimulai. Ayo, Ndok. Bantengane mate riyo, Bu. Trilambuh 6 nutukake daleng banteng aran Lembu Suro. Sapisan pisan, Trisingetan ing wingkinge ibuke, udal banteng wiwit ngamuk lan nyedhe ing tri. Dintan syalarut. Pertunjukan banteng Lembu Suro aku seru. Nanging, Bu Inem lantri milih kangge wong sowal dhateng griya amargi sampun rumah selelah sanget. Njenjing dintenipun, Bu Inem lantri wonten griya sinambi nginum teh. Apa kowe ngerti, Nduk? Apa kok bandengan wingi dijeni Lembu Suro? Waduh, Bu. Napa gara-gara bentengan winyi kuat koyo ke, kebo ya, Bu. Dudu ngono sendok ceritane. Dadi cerita iki wis turun temurun saka desa iki. Terus Bu, Tadi ngene. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Trian no, no, duwit ta? Nggih, Tri, dolan yuk. Ayo. Aku wis no janji karo duwit. Aku pamit dileh nggih, Bu. Oh, nge. aja mulai bengi-bengi ya mulai sadurungnya magrib ya ya kia Eko salam Sakwise dolan nang lapangan, Dwi karo Tri nang disore wit. Wi apa kowe tau krungu cerita Lembu suro saka desa iki? Lembu suro Cerita apa iku? Ora tau krungu aku. Oh, aku mangkate didhawuhi ibu, tapi kowe ngajak dolan yo wis Walah kok yo aku dadi penasaran ya. Apa ngene wae yo mene ayo nang Bu Eni, koyake eh, Bu Eni ngerti cerita iki. Ya wis lah mene ay, ayo saiki mule wis sampene magrib. Keesokan dintenipun, Dwi lantri marani Bu Eni. Assalamualaikum Bu Eni. Waalaikumsalam. Mboten napa, Nduk. Bu Bu Eni sendiri Mboten, Bu Eni mau ngomong, tapi nggak gunung Kelut mau Bu Wala, nggak Bu, matur suun Wala, kulo pun Kulut pamit ya Bu Pamit ya Bu Ye. Tri Landui wis toto nang gunung kelut Nanging, orang nemu Bu Eni Dewa wis pegel kate mulih, nanging tri ketok Bu Eni lungguh dewean ing tebing. Akire trilandui nekani Bu Eni. Assalamualaikum, niki Bu Eni napa? Waalaikumsalam, nggih kula Bu Eni, sampean nunggu sik. Nggih. E. Sampeyan niki sinten? Mula yugane Bu Inam, nami kula Tri. Bu kula badhe tanglet. Napa bener wonten cerita Lembu Suro? Kula wingi diceritani ibu. Oh, nggih Tri. Lah niki sijine sapa? Wula duwi yugane Budina. Aku seneng nek arek zaman saiki podho pengin nonton crita zaman diem. Dadi critane ngene, Nduk. Gunung Kelut ingkang wonten ing tlatah Kabupaten Blitar lan Kediri. Dipunwangsul kekakahan Gunung Kelut ugi wonten cerita legenda ingkang dipun kaitaken kaliyan setunggaling tiang ingkang naminipun Lembu Suro. Alkisah Jaman semantan ing Jawa wetan, wonten satunggal ing tiyang raja ingkang naminipun Prabu Brawijaya ingkang kadah kuaos sing macapat. Sang Prabu gadhah satunggal ing tiyang putri ingkang ajeng moglong-moglong ingkang naminipun Dyah Ajeng Busparini. Nanging, sang putri dereng kadah kekajengan kangge emak emah Udal beniku sang raja gunda sanget. Amargi amargiin umur ingkang sampun wiwit sepuh putrinipun inipun derreng gadha setunggaling tiang pendamping ingkang manggenipun saged dados puaris kerajan amargi sang putri tansah nolak pinangan raja-raja utawi para bangsawan ing Jawi Prabu Brawijaya Keder milih calon mantu lajeng setunggaling dinten sang ja nedo pendapat kalian nasehat jan. Pak, penasihatku, putriku ora rabi. Kira-kira kowe cara apa pen putriku sorabi. rabi? Kadhaspun dinggir raja, kula dikasihi ni wali tuwan putri ingkang kesedian. Kadhaspun dipilih kula lan panjenengan sayembara kangge madasi pasangan tuan putri. Wah, ide sing apik iku. Kira-kira syarat apa sing cocok kanggo sayembara iki? kados bundi menawi sayembarani pun inggih menika satu galing tiang kakung ingkang sakit ngerentang busur sakti kiai Garuda Yaksa dan sagah gong kiai Sekar Delima yang mbak ipun ingkang berhak kerama kalian putri pusparani dan gawe opesan lansep yang seluruh negeri Sang penasehat Sanjang akan pesan rojo datang kerajaan-kerajaan yang sawantawis mojo pahit. Pesan kasebat, gak dah isi sayemboro ingkang dipun kengken dan in ing rojo brawijoyo. In wayah sonten, Putri Nekani Rojo kango ngomong akan perkara sayembara. Nuhun sewu roma, menapa panjenengan ngawanten sayembara sayembara kangi kepriye Kepri, kuhisau ngerti babi ini. Kulo, mboten kerso dijodoh akan. Triku, iki muiki wisduwe. Lan, kaisau ngacani kue salawasih. di sayembara iki tujuane kang no, pendamping gawe awakmu sing iso ngancani awakmu salawashe lan isong lanjut no, tahta iki. Nggih, pun Rama kula saged nampi lan manut mawon. Nggih, mugi-mugi acarane lancar. Di kasogan dintenipun, putri dipun reksa dening para dayang kangge tumuju dhateng peken. Ing wet dolanan ing pelataran candi, Tuan Putri buka kuneman. Dayang, tolong ayo dolanan ing pelataran candi. Aku lagi nelongso. Nge, Tuan Putri. Tolong mengko hiburan aku. Aku yo pengen menyang pasar mung sekedar melaku-melaku. Nge, Tuan Putri, monggo teng pelataran candi kali to Lan mengke teng pasar. Yowis lah, ayo nang pelataran candi. tulanan apa ya enak ini? Sesampainya pun yang pekan, Piambae pun kepanggih kalian tiang kados ing indosun puniku. Eh, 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 awakmu anak eh Raja Bawijaya, ya? Iya, bener. Eh, aku kenal sampean. Ya, siapa sih gak kenal kalau awak dewek? Awak dewek itu paling sokeh dari negeri ini, ya kan? <laughs> bener banget. Wong, awak dewek itu menjelaskan pasaran masiku. Awak dewek itu punya bangsa yang sangat Oh menawi wong sogu iku ora bakal dujui kekayaan Awak dewekan mengek Iu putri eh putriku bakalan rabi lo karo bangsawan iku we ganteng bangsawan pisan putri kita be oleh jodoh yawe eh mene bengi bakalan onok loh pesta pernikahan putriku yang gelem teko lo ya putri sok teko Iya putri mbak menawa golek jodho tengkang rabi. Wo nek wis duwe ora usih gelem lho. Ya wis putri, awak dhewe iki gopo-gopo saale arep nyepakne rabine putriku. Dino-dino uga liwat. Nganti wektu saya mboro teko, peserta saka seantero negeri ngebaki lapangan kerajan Wah, peserta saya bara. Saya bara bakal diwewet di lomane. Peraturannya jelas, pas saya pembagian ulang, kok oh, gua pasti nggak bisa. Sadringi Nami Kulo Joko Prayogo, Soko Negeri Seberang. derengipun nami kula Raden Asmara tepangaken nami kula Raden Kusumo Prabu menopo hamba dipun parengaken ndhereki sayembara menika Sampun sapa sanak kula saged dipuntimbali timbali Lembur Suro Gusti Prabu Ya wis kowe gak apa

Radja, kula sampun kasil ngabri kaping kalih syaratipun panjenengan. Piye wae Ijin Baginda Radja, kula badhe wiwit duduk sumur kalian panyuwun putri panjenengan. Waduh sura. Aki, ndang wis nduduk tapi.

Hey Badrigo, apa kowe setuju nikah karo Lembu Suro? Mungkin panjenengan sampun ngertos isi pangalih kula Rama. Nanging aku wis janji, lan aku kudu nepati janjiku dadi raja. Kados pundi malih Rama, menapa panjenengan badi ngagungi mantu ingkang kagungan Mustaka Lembu? Hmm. ora gelem duweni mantu ndas lembu. Nun sewu raja, kados puni bilih kula lan panjenengan nindakaken menapa-menapa supados krama menika mboten kedados. Kepriye piyambake awak di ditimbun lemah kanti urip-urip. Pri itu sih? Ing wekdal menika panjenengan duduk sumur lan sumber toya. Panjenenganipun badhe kula lan panjenengane pun timbun hidup-hidup. bocara cara ora keterlaluan? Romo pertimbangake male resiko milih mantu ingkang kabungan Mustafa Lembu. Kados pundi para bangsawan lan tiang sugih waninanipun lan modal meliko martabat krajanan pendhumian. Kaya anje niku cara sing ati. Apa-apaan iki? Kenoyo dheweake kabeh nimbun sumur kang wis aku gali. Tubuh koe kabeh mengkhianatiku. Koe kabeh ora nepati janji. Ah, wahai rakyat kediri, siji wektu Arab ngolehake balesanku kang gedung banget. Yoiku kediri dadi kali, blitar dadi latar, tulung agung dadi gedung. Dumadakan, suasana wengi dan mencekam. Angin bertiup kenceng banget, diringi karo bledek kang medeni banget. Kabeh rombongan istana krasa kuwateran wedi. Senadyan mangkono, swara Lembu Suro isih krungu sokon njaba. Lembu Suro ngucapake sumpah serapahe marang Sang Prabu lan saindhene rakyat Kediri. Amarga ancaman kasebut, Prabu Brawijaya ngupakara menang kale. Karo nggawi tanggul pengaman kang kukuh, nganti meper gunung lan saiki senebut karo Gunung Pegat. Prabu uga nganake tolak balak karo menehake sesaji ing kawah Gunung Kelut. Ananging saben kali Gunung Kelut meletus, bebrayan nganggep iku amunan lembu suro dadipalas dendam opo kang ditindakake dening Raja Brawijaya lan putrine. Sajroning lemah iku, lembu suro muter si lan teriak. Ya. Kasihnya pun tenanan kiat lan hebat ya bu lembu suro iki. Iya makanya kesenian bantengannya diwenehi jeneng lembu suro supaya ceti kuat lan hebat kayak cerita lembu suro. Yang ngono iku ceritane lembu suro. iki iki kudu isa dilestarekno sampe tekan cangi ben anak putumu iso ngerti sejarah Gunung Kelut. Monten nggih ceritane Lembu Sora. Jebul Lembu Sora niku sekti nanging rajane jahat. Ya ngono kunduk nduk, pengorbanane wong tuwa marang anake. Ya wis kono ndang muleh kok dikoni ibumu. Nggih Bu, kula lan rencang kula pamit rumiyin. Assalamualaikum. Assalamualaikum salam Hati-hati Yondo Gye bu gitu. Wi, apa ya kok dasi lembu suruh iku rupanya kok lembu? Oh iya ya, apa ya?